Halo teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Mas Anto Militer, teman-teman. Ini bersama Mae. Iki ceritanya budar rewang lor. Iki rewangnya salah seadanya. Iki aku nggak bawa peda, iki mergane tas udan lor ke dalane lunyu. Aku bingung nih kono parkirku yo. Gak enak sing iyo pedor mergane lor. Iku malah ngene malah ber malah penak. Mulia wes maku. Iki metu larung tu larung tu larung tu larung nek beda iki posisi lagi udan lur monggo. Nah itu tamunya teman-teman. Nah ini masih mengalir airnya seperane lur iki gambare goyang-goyang ya. Iki lho enggak apa bendu lampu ning omah kok mati nanti wong. Mbak balik gitu lah, Mak. Oh, apa tawon? Tawon, heeh. Lur, sepurane iki lah gawe goyang-goyang lur. Iki aku mergane karo nggawa payung iki lur. Iki mak ning ngarep. Nah, iki. Iki mak iki nyerangga iki kudung wis ngringin iki. Mergane bagiane yo ning buri ya lur. Wis biasa ning desa lur ngene iki. Iki aku yang gaya seadanya gitu ya under. Si kita apa lor? Nah, kita sedang gini gini ki. Iki kita apa lah? Nah. Ya. Wow, Pak Menil sekarang sudah Pak Tri, teman. Oke. Okay. Goyang-goyang di gambar itu sedang kena. Nyora apa tak terus nyacak lan dhewe. Nah, tak nyekel kamerane ben todok rapat tak goyang. Iki rada lagi kita lur. Nah, atas lur iki. Cuman ah. Aku dulu lur aku tak jalan saja. Padahal ya bengi peteng-peteng lur iki jane lur. Mergane ngene enggak ada. Ya ada sih nggih empere tapi iki pas mlebu ning emper lur. Nganu. Piye? Kok ya aku yuk nggawa ransel ranselku tuh panggah tuh piye nggak gambari panggah tak gowo iki ransel lur. Ya seperti inilah keadaannya malam hari lur. Ini kalau di kamera kelihatannya pow gelap teman-teman ya, tapi ini sebenarnya nggak gelap lur, soalnya di sana ada lampu, di sana ada lampu. Ini sebenarnya nggak begitu gelap sih, cuman kamera HP-nya aja sing gelap lur iki lur. Iki mbuh keadaane sing tempat e wah bagaimana piye? Aku dhewe ya ora paham lho iki panggah ngerici. Mbuh iki kaya nyapo kok meromro udan lho aku balik ke urung udan. Wes mak, ngisi mak. Ngisi mak. Nah, hati-hati kalau malam wes metu kene ae. Mulai ada pedang arep baru ngidul. Yeah! Yo! Oh nggih. Oh, anu. Koses. Are urung iki. Koses. Nah, tamunya masih banyak teman-teman itu udan-udan kaya ngene megane yo. Karena kemarin juga belum becek mungkin jadi iki udan-udan nekat iki teman-teman. Iki kelek kamera aku tak adep ning aku ra ketok lho aku lho. Mare enggak ada cahaya wis biyen iki rambut e mak entul-entul wis biyen. Oke, dari belakang juga ada lho teman-teman. Iki ambek nyoloki mak e lho lur. Iki flashku tampane. Nggih. Embuh enggak kenal sik petengan lho tak sapa nggih peteng kok. Apa ngono ya enggak paham. Wong becek. Ya, iki wis meh teko lur, guys, tempat hajatan iki karo lur, ke lampu sing kuning-kuning ke. Mak idul. Kayak koyoke kok roda empuh beda. Beda. Gitu. Alar itu. Kita kalau mau Pak RT lur iki lur. Lah, kayak rumah Pak RT.
Kayak lor saya udah nih rintik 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 lor udah nih lor. Payungnya ya masih siji lho lor mengguran tadi ya ben kayak mae lor aku gak kopi aku kan eh mak anu ngalor ngalor anak beda kemburi biasanya tempat parkir ini gini iki lor mambengi ruwami sih parkir ini iyo anak tatit ya lor tatit uyuh oh mbak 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 yat mbak yat nah ini data aku tak pateni ya lor jadi ya aman lah ini kok nganu ngunci ngunci dewe ngono kok tak kunci nih ya. Udah nah aku mau moro kan ya udah nah ya we. Empuh piye ke kono. Tak dia balik urung tak dia golek ramban. Tas itu aku ya golek ramban tas itu lho. Iya kan empuh pemak to. Berarti anake sapa? Mbok De. Sampe iki celuk iki Mbok De. Mbok De lek kan cilik kan nyeluk piye? Mbah no. Mbah lho mbah. Lho iki nyeluk. Iki lho nyeluk aku. Ayo piye aja lho mbah sakne anakmu nyeluk aku piye? Pak, yo wes bener berarti. Yo bener. Bener. Mak Sam. Mak Sam. Heeh. Mak Sam. Kene lo, kene lo, kene lo, kene lo. Mbak. Heeh. Mbak. Cek cek lagi kan. Ilang-ilang domongi. Wis to. Seperti ini kawan-kawan. Mak metu ngarep. Payungmu model endi tapi? Eh? Kowe rojol kene apa rojol ngarep? Eh? Rojol kene kalem-kalem ya iso lho. Aku nekat mlakune apa? Wong darane lu nyuwun kene. Ya Allah. Eh? Eh? Karo ngrekam eh, ngerti ya to iki jane. Eh? Heeh. Oh. Tamu sempet noning ning ndi lho payungmu. Tenang, ati-ati. Sik sik, Jo. Tak goceki. Tak goceki yo. Yo. Wes. Wes goceki ora aku ora apa-apa. Nah. Wes, wes, ora, ora. Ora, ora. Ini mau ubah tak nah nah wes payung jalan kono ya ngiam lah ayo lunyu awas di bang mubeng ke tengah itu eh? Wala udane lho oh eh? Aku musuhmu saya macam ganteng Mary ya. Mary ya. Oi Mary. Ya. Eh. Bisa bisa. Ah, ya. Oke. Okay. Mangan dah. Mangan aku ya, Mak Arwe. Kae. Endi? Mbok nyanti barane. Ilang ning ndi wong e? Oh, kae lho. Yo iso. Tak jam laku kok, Andre. Wah, lah ndak sepeda. Oh. Lah nyapa? Lah mbak go payung nek sepedaan yo ora iso. Kek matur ora gablek.
Lah timbangane aku nggo peda cuma mlaku dhewe. Ayo. Kerasa nggo payung wong loro. Ayo. Aduh, ganti foto. Tenggane nek pun nek pepu. Opo sing kemedul iki? Wah, iki lho, teko bae kemedul. Lah niku opo sing burung? Aku pengen lebok di bolo aku kirim YouTube loh, yang kurang di sisa sih tok iki loh, tidak tahu sih mumpung kena iki. Iki nak? Kobong. Wih kobong, orang lek kobong. Malah hangat tok. Ditui mawon mbak. Ayo mas. Mas. Eh, sudah. Loh, sudah ya? Sudah. Iki tanteku kaya bakul berambang bawang ngono Pak. Janan. Suwaku sampe suwe, Des. Mosok. Tak dodomi apa piye? Karo ngono. Domboni. Rupa Jepang. Karo domboni. Halo, Bos. Piye, Bos? Aman. Bos, lha sing kene anget to, Bos? Aman, aman. Guys, kok panggil lur? Kalau teh sing panas. Nggih. Iki dijar pawon lur. Aku mbok kadan kono, aku tak emangan dhisik lur. Apa doyan ta? Ha. Kaya apa lo? Jam 6 lur magrib iki.